Oke, Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia, selamat malam. Pada kesempatan malam hari ini saya sangat berbahagia sekali bersama Anda di tempat ini dalam rangka kita bersama Kampung Campursari punya hajat. Tepuk tangan untuk Kampung Campursari. Dan pada kesempatan malam hari ini saya tidak sendiri, saya didukung oleh sekelompok musik kebanggaan Indonesia, Campursari CJDW. Cak Bagia, cah di seperti Cak Bagia cah, ayo cah. Ora semangat nih bak. Iki nae gendeng-gendeng. Jenenge sepot, nek campur sari iki ginjel. Koso ginjel? Anu ginjel ana, Cak. Jenggel. Oh, jenggel ya. Nek aku ginjel. Jenggel. Kok moncrot kabeh iki opo tebak? Alah ya ben mari ngejak anakku kok. Ah, kowe mestine disepote mau joget sing enak ngono gak klunyar-klunyur tok ngono. Alah, kene kono kok joget kuwi lho. Lha ya ben ketok lek iki kesenian ngono lho. Apa sing nabuhi ben seneng. Ya ora ngono kuwi ning adate joget. Ya iki penyanyine ya sampean ya ambek penyanyi ku mang. Saiki tak celukne penyanyi siji. Oh iya. Iya. Sapa? Penyanyi siji iki lho. Lha iya. Celukne lanang bluang ra lanang. Gwedhi. Ini anak metuan dulu ya, mentua ben ketok raimu. Oh kok ketok raimu itu? Ya iya. Uang ini karo kancane dewi kok mesti rai di ketok no. Ya iki Campursari pimpinannya Dr. Danang. Apa? Ganang. Ganang. Pak Dr. Ganang. Dr. Ganang, termasuk iki. Siapa? Cak Dikin iki. Nah iki Cak Dikin termasuk pendukungnya sudah sejak dulu kala. Percaya nek Campursari CJDW ya. CJDW penyanyinya luar biasa. Iya. Ayu-ayu, nom-nom. Lha ngono bojone Bagio jarene pengen dadi penyanyi. Iya, Kak. Karepe dadi penyanyi wong anake wis 6 kok. Mongko kene iki aturane, tiap-tiap penyanyi kudu perawan statusnya. Kudu perawan. Lah iya. Bojomu wis anak pengen. Anake 6 e. Lah iya kok iso anakmu ya gak katut. Lah iya lah tapi Bagio ngengkeli. Ya anake wis 6 lho. Mas aku tak dari penyanyi. Anakmu wis 6. Entas iki bar mana anyar. Umur piro anakmu? Umur petang dina durung sepasar iki. Kan cek kareh-kareh ya. Lah kok bojomu ngengkel kepengin dadi penyanyi? Lah iya iku aku juga ngenang pasar ngenang toko. Golek apa? Lah apa? Kon tuku solasi. Woi. Lah dikek apa? Disolasi. Seenaknya disolasi lah. Padahal penyanyi yang kini ki nek ngetes carane ya? Tes tesane nok nggone kolam. Dicemplungne blumbang. Oh, di tes ning kolam. Ya tesnya yang campur sari kene. Oh ngono ya ya. Nah, itu wis disolasi kabeh budal nang nggone Cak Dikin. Nek Cak Dikin tes, di tes. Lebune blumbang wanyane. Kok ora cemplungne balung ngono kuampul, kuampul, kuampul. Wah, sak jam ora. Ora apa-apa? Ora. Waduh, kiatmu berhasil iki. Oh, berhasil. Berhasil. Sak jam setengah ora apa-apa. Wah, hebat iki. Lah kok sak jam setengah pun yo 5 menit blutuk-kutuk. Blutuk-kutuk brubus, brubus. Brubus berwal, berwal wes. Akhirnya piye? Ya, akhirnya ya gagal kuwi gak tetak. Panjen bojone Bagio ya memang seniman. Iya, tapi ya apa tetap kudu dilatih, Cak. Iya. Nek Bagio dhewe dadi penyanyi wis suwe. Oh ngono ta. Lho Bagio pimpinan Campursari sing ya biyen tau dadi pimpinan. Apa iya kowe dadi? Dangdut bareng. Lah iki lho sesine ya nek ngene. Dadi ya kowe dadi pimpinan dangdut tau? Dangdut Campursari. Lah iki lho sesine ya. Dangdut sing kondang-kondange pimpinane Bagio. Pimpin lagi ya. Oh iya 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 iya. Lah terus sing cah cilik-cilik nggo cek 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 yang lampu abang ijo. Hah? Ya pimpinane Bagio. Lah kuwi lho sesine ya nek. Jadi mimpin ini tengah dalan ini perawatan lu. Tapi setore ini kono. Panjangnya mesti gaya pepetan. Cak Dikin, yeah. Kalau malam ini kita sangat bersenang-senang di dalam Campursari, Kampung Campursari CJDW.
Ini Bagio itu juga penyanyi. Ya. Tapi lagu ini sayang. Situ tok apa? Cucak rawa seneng. Loh, apa lagu? Loh, apa tenan? Iso tok. Wis tak gaen. Loh, tenan. Iso tenan kon. Kene kene tengah kene tanpa gamelan. Loh. Lho, kayak nyanyi tanpa gamelan piye ra ngrasakno? Wis tak coba sik, dicoba sik. Ayo ngene dicoba cak dike nek iso berarti awakmu lanjut campur sari. Iya. Iya, iya. Melo anak buahku. Iya, iya, iya. Seksi angkat-angkat. Nah. Angkat-angkat. Lah iya kan permulaan ngono angkat-angkat terus penyanyi. TC kan ngono. TC pengangkat-angkat. Remuk sik iki. Tak tak pengerti sik coba cocak rawa ya apa. Apa iki? Mulai ya. Manuke manuke cocak rawa. Cocak rawa dawa buntute. Ya. Buntute sing akeh wulune yen digoyang ser-ser aduh enake. Iso. Iso. Manuke manuke manuk prenjak. Manuk perenjak apa? Manuk perenjak mencok neng tunggak. Esok-esok ana prawan roke cekak. Barang wero aduh manuk kundanga. Bagi. Bagi ya. Manuk sinak, manuk endi ndang aku. Manuk endi kok? Manukku perenjal. Manuke, manuke, manuk cipret. Manuk iki anu ya gak improve akeh ngono wah kacau musuh. Ah iya ya kudu spontanitas kok iso. Improve spontanitas. Manuke, manuke, manuk cipret. Manuk cipret buntute saipet. Enek rondo tuwe atine sumpek. Barang waro aduh manuk kupurat. Iki ngopo iki kok iso? Jamane jamane reformasi. Ijek Joko kok rabi banci. Bancine nek bengi nangis sae. Merga waro karo duweke dhewe. Wes sak kecandake ngaku e. Iki kok lek diseneni karo penyanyi siji iki lho. Sapa? Mbak Maratus Oleha. Maratus Soleha. Ora wong jeneng iki Mbak Mbak sapa Mas? Maratus Soleha. Ha, Mbak Maratus Soleha. Maratus Soleha. Lah nang mburi nek ngomong disingkat Maratus Soleha. Nggih, okay, tetep ora bisa. Wong jenengmu kiye ora angel diwaca makhraj. Iya. Yeah. Lek maca makhraj sing penak karo tajwid iki jenenge kaya aku. Muhammad Shadiqin. Apik iku. Jenengmu Bagio. Sama-sama, sama. Bagio. Nah. Muhammad Shadiqin. Dek. Kok anggot dek? Kok anggot dek? Lah iya Mas Muhammad Shadiqin didek-idek. Ayo terang. Wah lambemu ki lambe. Bagi aku kupinge budek. Hei. Bagi aku budek dadi ora genah, ora cetha, ora cetha. Iki nang Solo lambemu aja teko ndi-ndi lho. Wong jenenge aku seksi. Mbak Maratus Soleha, kok Maratus Soleha? Kuwi berarti nunjukne nek kupingmu budek. Lah kok iso? Nek Mas Dikin ki ora, nun jauh lho ya. Ki kok dodone. Asmane sinten, Mas? Muhammad Shadiqin. Dek. Dalemipun pundi? Kula Solo Mojosongo, Mas. Sampun kagungan garwa? Sampun. Putranipun pinten? Sekawan. Amin. Niki aku kok dodone ya, Roh. Lah tenan ta aku iku ora budak. Wis ta. Naminipun sinten? Bagio. Dalempun pundi? Nganjuk. Putranipun pinten? Tiga. Jenenge wis Brisita. Nun. Budak. Iki lah. Monggo iki ora sentimen. Iki Mas Dikin langsung lho. Iki Mas Dikin tekonan aku tekonan. Tekonan. Jenengmu sapa? Muhammad Shadiqin. Dhe bojo. Wis anakmu. Papat. Anjing sapa ya? Ya ning Solo, sok ning Jakarta, Surabaya. Apik. Mas, temannya apa nah? Ya ora mesti wong lek sura ya sepi, Mas. Ngene iki ya rame tanggapan. Apik. Ya ba anakmu cemrone bengawan ya wis kok ya.
Lha wong takon aku ora jelas lho. Pancen yo Bagyo iki ya semaklum. Namine sinten? Bagyo. Rumah? Lanjut. Anak berapa? 3. Heeh. Wis jelas kuping bosok iki wis. Cara Jawa e Mas, jenengmu sapa? Bagyo. Omahmu ndi? Lanjut. Ndi bojo? Wis. Anak pira? 3. Sesuk-sesuk anakmu dimuten ya, Mbak. Apane? Sesuk-sesuk lah anakmu nanti mesti boleh rene. Awak uang peng telu gak jelas. Omong ora. Tapi iki lek dicelokne penyanyi, Mas. Biasa iki nek cedhek karo Piyayi Putri iki rada tengen. Ora, saiki awakmu ngomong kuping budek mata bawur. Lho, lek wong mripatmu barang iki ora ketok ngono lho. Sing ora ketok iki sapa? Alah, nek gak percaya, Mas Diken iki dikeli apa iki? Dikeli apa iki? Mik. Mik. Lek iki gak apa? Buku. Lho, Roy, Mas. Iya. Ayo. Iki berapa? Iji. Iki berapa? Papat mo. Iki papat. Wong lima ngene kok. Alah papat ngono kok. Papat lah sing adek lah sing ndoprok sitok iki. Oh, berarti ya lima. Lima ndi? Lah iki danganane iki. Ah nek ngono ya 6. 6 ndi? Niki pitik iki. Oh, 7. 7 ndi? Lah woe iki. Itu dua. Wah loro ya mek. Wong Bagyo iki gendeng kok. Nun sewu ya, Mas niki. Oh, lagu berikutnya. Heeh. Ya. Ah, iki langsung manten-mantenan. Alah, wong ora ngono kok nggone dulurku ngono kok. Sing ndi? Lah iki lho. Kok roh. Iki. Dulurmu bakul apa? Iki setiap kirim surat, dek soro mobil, mesti dikirimi mobil. Digambari mobil. Digambari mobil. Ndi? Lah iki lho. Ndi to? Oh, menggok. Menggok. Iki pancen surat iki teko pacarmu. Heeh. Asline iki arek teko tanggul kono. Tanggul ki ngendi lho, Mas? Etan tanggul kono. Oh, mbok dicecehe duwe pacar. Oh, kok silir ta? Kan ngunekke Bagyo ngono lho. Ha iya. Mas Bagyo tersayang. Di dunia ini enggak ada orang yang cakep seperti kamu. Kuwi tenan, muni ngono ki tenan. Lah kuwi lho aku ya roh dhewe kok. Aku tidak menyangka walau toh sekarang kamu menjadi copet. Tapi aku tetap mencintaimu. Menjadi cakep. Copet. Jadi copet lho, Pak. Copet. Copet apa cakep? Copet iki lho, copet. Kok ya roh. Copet tapi cakep, ngono lho, Pak. Lho, tulisannya copet. Iya, iya. Nah. Tapi sekarang kamu sudah pergi jauh dariku. Tiap hari aku selalu mimpikanmu. Waduh. Mas, apa kowe raeling utangmu dek jaman semono. Kok ngenyek. Utang ngenyek. Lho kuwi lho. Kok iso ki pelecehan. Ya ora wong jenenge wong gething iki ya kaitane tresno. Namun apapun tentang kamu aku tetap mencintaimu. Nah. Mas Bagyo? Iya. Walaupun matamu beleken. Oh. Koyo ngono ki lho kok sok. Aku tetap mencintaimu. Mas Bagyo, saya pernah mendengar kupingmu bosok. Anu kertasnya cilik tulisannya akeh meneh. Lho ya isa le. Komputer. Kupinge bosok le tulisan kuping bosok. Lho kupinge bosok. Ngene gak kurang ajar arek. Iso kuping bosok bareng ya dimot nang kene. Akhirnya aku selalu akan mendapatkanmu Mas Bagyo. Mudah-mudahan engkau dapat jalan yang jembar di sisi Allah. Urang tutek, Bak. Walaupun bagaimana aku selalu menunggumu sayang, namun dia wes gak ilak tenan kok yo. Ya lagune manten-mantenan. Manten-mantenan. Nah, wiwit celuken Mas Bagyo sing koyo MC sing apik ngono. Wiwit tersayang. Wah. Wiwit coba mrene bocah ayu. Nuwun nggih Kang Mas. Iya. Aduh, sliramu ayu banget. Nggih. Waduh, sajake kowe njaluk dituthuk ndasmu. Bagyo kurang ajar rasa muringan. Kowe nek gak ganggu aku ngono bosok apa piye? Kok iso ngene kancane? Aku ya pengin to, Bak, nyedak Mbak Wiwit ki mosok ngerti nang kaset. Urung wayahe. Kok iso
Durung wayahe. Nek njajal omongan ngono. Yun pangapunten jeneng dados mangke. Enak ngene. Ngapa? Pelawak ya pelawak tapi kesopanannya penting. Aku ora kurang sopan. Aja ngono Mbak Wiwit iki sapa garane Mas Diken aja kok macam-macam. Ngerti kok akhlakul karimah. Wah saja berarti akhlak. Budi pekerti yang mulia. Nyuwun pangapunten, Jeng. Mangke kunduripun nite kendaraan menapa seumuran mangke har apa kok panggah cintisan ta? Dudu aku iki mang. Kok anggap sapa? Dudu aku. Alah wong tangane nek wis mulai pertama ngono ya ngono. Kurang apa to Mas, Mas? Kuwi kurang ajar. Mandak ngono kok iso. Mandak ngono. Aja mbok pindho maneh. Pangapunten jeng, mangke kendaraanipun aku ki wis ora demek. Aja macem-macem. Ora demek. Akhlakul harimah. Ngene gak digenah ning ngono. Panjenipun mangke aku cek mbok ngonokne ta. Ora, Pak. Tanganku tak cuklek ya. Aku ki ora ndemek awakmu. Ora mbok enekne. Ora. Lho, ngenekno. Lah ben apa? Ben kena. Ya, ngece aku, ngece aku. Ora kok ngece. Kok ben kenek ngopo? Tegese kenek sentuhan hati dan hati. Antara hati dan hati. Hei. Pringis. Hei. Dolane kaya set digoreng. Bisa. Eh ngentuk nek kono anu mbok sing apik sing sopanen. Bagio ki akhir nyedek wong ayu nu raine mlumpuk. Apa maune kocar kacir njukuki ning kisor omonganmu ya alah glani njeng hey apa ngene mau kok ngene apa ta rahasia kok rahasia berarti enek maksude iki jenenge pelecehan piye apa ini? Berarti kowe tau nyelecehke bojoku. Sing nglecehne sapa? Ngene mau apa? Aku kiri-kirian. Ya, lagunya Mantenan. Monggo, uang murah-murahan aku pengen mung kanca-kancaan syukur bagi terus gelem-geleman hati pacote jur pacar-pacaran ning pacaran kok Mas iya no gelem ya no.
jane dhe tapi lakono lakono piye uang murah-murahan, aku pengen mung konco-koncoan, syukur bagi terus gelem-geleman, ati pacoke jur pacar-pacaran. Karena suci-sucian, semoga bisa terus manten-mantenan, semoga bisa.